Mas Didik ben ngendikan nembang Mas Duduk harus makan. Saya toh. Aku terus Ora, wis ora pokoknya kudu mangan. munggah Panitia setunggal mawon kagem Mas Duduk. Munggah mbok gawane ngene iki jane iki ndagel apa tahlilan aku. Kuwi daginge keri ae, daginge keri. Kuwi kok kesereten. Nah. Ngono lho. Nah, Lah ya kuwi sik. Kuwi pangan sik. Ngono lah. Jane aku iki dagel apa marmut. Foto Mas. Balik. Ya tak balik. Kadung seneng lho. Nggonmu kono lho Min. Sik to aku mengko kono kok. Mas, aja ngono lho, Mas. Gisi. Jangkrik mangan kemangi iso njunjung konoan barang. Mbok kira apa? Mbok kira apa senenan? Mbok kira apa ngono kuwi wong wedok Janjine Masamu aku pura ngono apa piye? Opo iki? Janjine. Lah. Iku. Ya ta. Ngapa? Ya ora. Piye? Pas ndokku to. Edan. Ya Allah. Edan. Romantis tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Minto. Nggih, wilujeng dalu Mas Didik. Indonesia. Esamu lan kuyumu bisa gawe senenge atiku suwe ra ketemu ning endi paramu apa kowe isih eling aku janjimu lan tresnamu bisa gawe ayo ning atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku Mas Vito Darsono. Iya, wilujeng dalu Mas Duduk. Terima kasih. Salam hormat dari jajaran Porkokwim Cam Matur Bangun, Mbah Lurah, Mbah Camat, Budaya Perangkat. Terima kasih. Oh, spesial kagem dulur-dulur Dimas Danipun sak jose. Ayo dok. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe. Sandengku ngene rasane yen kangen kowe. Terus aku ngomong kowe tak nganti selase. Aku ra bakal bisa lali esem lan kuyung. Kanca-kanca sekar gadot disepesahkan untuk kanca-kanca pemuda Karang Taruna Matur Bangun. Asamu lan kuyung bisa gawe ayo ning atiku suwe ra ketemu ning endi paramu apa kowe isih
baktiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku Sekar Gadung Indonesia. Sarang Mas Vito Darsono sak jose. Masuk ini masuk produk. Ayo Mas Dimas, terima kasih. Kagum kocok-kocok komunitas Bojo, terima kasih. Yang dari Jombang, terima kasih. Kertosono Waton pun. Mas Joko tuh. Botamu ning kamarku, ning atiku kaya kowe ning sangeku ngene rasane yen kangen kowe terus aku yo mung kowe tak ngerti selawase aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu botomu neng kamarku neng atiku kaya kowe neng sangeku ngene rasane yen kangen kowe terus aku ngomong kowe tak ngerti selawase aku ra bakal bisa lali selawase. Terima kasih sembah nuwun. Wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu Mak Jange. Nggih. Pripun perjalanan panjenengan dipun guyur udan apa mboten? Alhamdulillah udan niku sanes alangan nanging udan niku kaberkahan. Nggih. Nggih. Dados dalu niki kula panjenengan dipun paringi hawa ingkang adem, hawa ingkang anyep, insyaallah piyayi wonten ing dungus sedaya pinanggih ayom ayem tentrem Allahumma. Amin. Niki Pak, mboten kaya-kaya tenggene daerah pundi-pundi. Dungus niku istimewa, Pak. Istimewanipun? Dagelan metu turut sawah lak renek to. Aduh. Mriki alhamdulillah benjing panene melimpah ruah. Sing wehi banyu ora Gusti Allah tok, menungso sing nguyuh ya akeh mriki. Wah nggih. Jadi pengairane ora sangka Boten Gusti Allah saking taala, nggih. sangka sing do mirsani klebu kula panjenengan le nguyuh ora sadado cukup Boten. ning ngarep truk utawa ning ngarep Tengarep truk pripun niki teng mburi pikepe bakul niku malah bakule ngalih. Basa pas tenggene anding lawang pikepe ngalih lah kok niki nek nguyuh ya melu ngalih to yan. Ora mboten penak. Ning alhamdulillah Mas Mito. Nggih. Masyarakat gumolong nyawiji sayuk saeka kapti guyub rukun ing samangke menapa namung mujudaken syukur dalu menika. Betul. Nggih, yektosipun masyarakat Dungus wonten ing Kunjang ini yang selalu menanamkan jiwa berbudaya yang tinggi. Nggih. Katite ngajeng lenggah nggih lenggah, samping jumeneng nggih jumeneng. Para punggawa nyisih karena apa? Ini hiburan untuk masyarakat, tidak mementingkan kebutuhan pribadi tapi mementingkan kebutuhan golongan. Ya. Ini yang menandakan bahwa pejabat-pejabat desa wonten ing Dungus insya Allah yang selalu dekat dengan masyarakat membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Yai Dungus. Tur yang perlu menjadikan perhatian Mas Didik, dawuh leres. ternyata warga masyarakat Dungus ingkang dipun suwi pemerintahan desa itu bener-bener nguri-nguri budaya uga ngurip-urip seniman. Niku ingkang sepisan, Pak. Ning sing dadi pertanyaan kula nu ngeten iki kaya-kaya niku nggih runtik, Pak. Nggih. Nek tanggapan ning jero balai desa apa-apa cemepak penak. Heeh. Lah nek ning lapangan iki belas ya, Pak. Lah nang lapangan piye? Mboten enten napa-napa. Bah yo nek nunggoni wong atur tok kuwi. Lah nek balai desa rono mesti kono prasmanan, rono meneh daharan. Lah nek ning kene merongos, Pak. Ayo pancen ya rampatane ning balai desa. Aku tenan. Dadi awake dhewe ya harus sadar kulino
awake dhewe mbruwah ya kulino, Nggih, ora nggih. nek apa-apa ya kulino. Nggih. Awake dhewe ora usah ngejipke barang-barang sing saka Nggih, panitia. Awake dhewe harus mandiri. Wong aku mau kopi ya tuku dhewe. Lah nek jenengan lampun gadah papan panggenan piyambak, tapi semangatnya pejabat-pejabat saya ngrumbah-mbah Bapak PJ, Bapak Lurah, Bapak Sapii. Ini yang selalu lah ya toh, dirasani lagi ditokne. Mboten namung guyon panitia Cika Cakut yang ngene ya. Nggih, wong lambene seniman iki ya ngene iki untuk Mboten. Oh ngeten iki ming krana mendekatkan dalam kita itu bersaudara toh, Pak. betul, heeh. Ngoten, ngono dadi ya meh lu seneng. Ning rumangsa bombong seneng lho Mas Nggih, ditimbali ning Dungus ternyata kekompakan warga masyarakat Dungus patut Saestu, untuk Pak. diacungin jempol. Iki nggih kula niki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ini yang menjadi masyarakat bebas membawa Dungus lebih makmur dan maju. Ya, Niki, Pak. heeh. Mula sing lenggah ngajeng niki nggih mesake. Sore wau Jawa terus lenggah tenggene ngandhap, Heeh. kenging suket. Sing nom-nom to ora apa-apa, fisike kuat sing sepuh-sepuh niku lho. Nah, Ora engko mulih kaya anyang-anyangen. aduh. Ngoten. Iya. Mula matur Sik, nuwun sik. panitia. Kuwi kancamu ki mek ngatur jane piye ora ngomong-ngomong Ah blas. sampeyan iki timbang meneng mbok ngewangi panitia ngelung-ngelungne kuwi. Ngono rumangsamu. Niki paling mboten Mas Kluthuk niku pancen kula iman-iman, Pak. Heeh. Dados niki cara Mas ngoten Mas sing nilainya niku tinggi. Ngoten, Pak. 24. Inggih, mula nek sekali ngomong kula iman-iman. Ya. Soalnya napa, Pak? Niki lho, sampean jajal ngomongmu karo Mas Minto sing kepenak piye? Aku sih urung iso omong iki. Lho kudune ya omong to, Pak. Kok ora iso omong ki ngopo? Mau dagelan rong metu sego randang ditokne. Bareng saiki dagelan metu segone metu. Sik, Lagi sik. terus. Sampean berarti protes krana sampean wis tampil segone metu. Nggih. Nggih, panitia setunggal mawon jenengan paringke Mas Kluthuk. Dadi Mas Didik ben ngendikan nembang Mas Kluthuk harus makan. Sik toh. Aku terus Ora, wis ora pokoke kudu mangan. munggah Panitia terus. setunggal mawon kagem Mas Kluthuk. Sik, munggah mbok gawane ngene iki jane iki ndagel apa tahlilan aku. Loh, Masya Allah. jarene sampean kecewa. Ya kecewa. Iki acarane apa? Acarane syukuran bersih desa. Mulane sok ben klek duwe anak, aja mbok jenenge menik, Lah ngopo? mesti bahaya. Pripun? Lagi lho, enek tulisane mati terus diselamati iki lho. Lho, kok mati selamati Lagi selamat menik mati gitu ya. Kuwi iki tulisan ki Mas Lah wong Singgah. jenenge aksara utawa tembung mbok potoli dhewe-dhewe. Niki lho, diomongi bocah ki nek kurang Lah. pengalaman ngeten niki. Ngene iki paling ora ngerti to, karepe panitia kok dibungkus Nah. dibungkus kresek ngopo sebabe? Karepe iku lek entek iso digawa mulih berarti. Mas, Kok wis dawuh. iki sesuai sing dadi dawuh Mas Kluthuk. Nggih. Lenggah riyin jenengan, nggih. Lenggah dahar riyin. Pon aku suwarek kok. Alah, Wes, ora. diomong Ora aku. ketang sak puluhan. Sampean Ora. sabda Pendhita Raja lho. Tangis sini lho. Iki rezeki lho kok nganti ndak ngemplok sak puluhan sampean selawase ra entuk rezeki lho. Iki jane tanggapan kok tahlilan kok kon mangan. Wis sembarang ora apa-apa. Nah, iki ning Barokah Dungus ya. lho, ora kena tinggi sembranan nek sampean ngendika Barokah ngono, ngalah mangan bekah kudu lho. mangan. Wong mangane mbok keploki piye to jane iki? Nah, wong iki yo didelok lungguh, Mas. lenggah sing apik. Ujare wong sepuh wong lek dahar kudu lenggah. Eruh lek ndungus ki hawane adem. Nggih. Ah. Kerupuke terus diwe jaket lek. Kuwi ben gak mlempem yo, Mas. Ben gak mlempem, mula diwenehi plastik. Barokahe Pyayi Dungus nek sampean kuwi ngalap berkah, kudune menikmati apa sing diparingke. Wis rasa diolah-alik lenggah. Dahar sik. Kok mangan. Iki mau bapak-bapak ki ya ampun mendel mawon. Lah sampean marai dadak alok kuwi kok. Nah, Dadak kok alok. ngantek bengi iki Mas Jo Kluthuk dagelan Nggih. ora dahar. Hmm. Iki bar kok kene ora nek tanggapan belas lah awakmu. Jarae. Wis kadung mbok kei yo. Nggih Budi, nggih. Lho, Oh, ya. wong ki nek sapa ngerti sing masak ki melu Nah. mirsani lak ya seneng to. Rumangsa seneng mergo daharane di dahar karo Mas Kluthuk. Lah, Kok iwake sik mbok jikuk ngawur ae. Iwake keri. Kok iwake mbok jikuk sik. Let's go. Lho.
Lah kok segone sik. Nah, ya ngono. Aja segone sik. Wah. Lah piye? Kuwi daginge keri ae, daginge keri. Kuwi kok kesereten. Nah. Ngono lho. Nah, Lah ya kuwi sik. Kuwi pangan sik. Ngono lah. Jane aku iki dagelan apa marmut. Lah kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Mula ki yo disawang to Kene, Pak apa wae iki. Heeh. Pak Minto. Mesti saya langsung iki. Mas Minto ki ngene iki ming nggahke Nah, sampeyan. iki nglungguhke awakmu lho Nah, didarse. nggih, Wis ngoten lho. terungguh sing penak ning karep salon ngono dinikmati. Oh, Sik, pahit apa? Ngono. Nyapa? Pahit. Lho. Pahit to. Mosok pahit to, Bos? Wis iwake didarse. Wis kene Minto pun Pak Minto ngene Pak Minto. Nya ki deloken. Daharan ki aja disawang ning daharan. Nah, Tapi paling tidak ada makna dari Nah. berkaitan napa ingkang dados kajatipun dungus, Pak. Nggih. Mula lak darane rena-rena ana kikil, ana daging, apa ki jenenge bumbu kecap, terus ana kentang, ana wortel. Iki kok pangan apa ora? alah padumu sing luwih sampeyan lho. Gayamu. Gayamu toto. sini. Wong padune sing luwih dheke dadak. Oh, aku mbok pakane ben aku isin wis rentek mbok entekne lho. Mas Minto ki ming pratitis. Gayane dadak sak bungkus nggo kluthuk. Wong andekno ya asline ya dipek kono. Iki kok pangan apa ora? Ora, Ora? ora. Pangan dhewe. Eta asline sing luwih ya kono kuwi. Lah witene aku mau jurung mangan e. Ketoke dalang iki ndek predikat Apa? dokter, Apa kuwi? mbadoke banter. Lho alah, kancane arep mangane kok ya dilokke lho. Lho kete. Ora, arep tak pangan dhewe. Ngekel to niki jenenge pangapunten Mas Minto. Panjenengan daharmu Kang punya dahar yen Ngomong aku tak mangan dhisik. Lah dalang ganji iki. Kancane omong kono teplak-tepluk lho kok iso. Pak Minto, jan ing dalu menika wonten ing tlatah Dungus, mugi-mugi sedaya Dungus menika dadosa desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Mula wong urip ki papan wis enek berarti kurang apa? Pangan. Pangan. Lah berarti pangan Sandang teko. pangan tuwing papan lah. Pangane menika lah telah ya ta. Lah. Papan wis enek berarti pangane mesti teko. Teko. Dados Kula sedaya nek lah. Iya ta. Domongi kok. ketoke luwih tenan wong iki. Ora kok luwe. Lho pancen paring ora ki ya saling menempatkan to. Pripun Mas? Sampeyan pengen entuk rezeki ra? Pengen. Lek pengen entuk rezeki ngantek ndak mangan. Tenan, iki disukseni danyang ndungus. Ora mangan rezekimu entek. Napa? Ngapa? Isin ning ngejak kanca. Kok sing ngejak kanca piye to? Mula kene lho, jeli. Lah, Sego ki swargane lek dipangan. nggih, marmi ngoten. Masalah kuwi. Tak omongi Pak Minto. Pripun? Dungus iki ora gemen-gemen. Nggih. Ngewahi daharan, Nggih. pasunggatan. Nggih. Iki ilmu tuwek apa neneh. Ngewahi pasunggatan bengi iki nyapa kok diadahi kerdus. Sebabipun Mas? Mergo enek-enek iki. Loh. Kerdus ki dari makna apa yang berkaitan dengan bersih desa ki? Wis ora rasa dimaknani dipangan sik kendhum wong loro. Dadi rukun aku yo mangan, sampean yo mangan, Mas Klitik yo mangan. Ora sendoke sitok iso. Nggih. Aku mau. Aku tahu. Nyapa Bos? Pak, Anak. Mas Klitik mulo. Oh segone adem kok panas iki lho kok iso. Kene kowe iki jan ora kena dinge panutan kok. Pak. Pangapunten Pak. Nggih. Sego ki senajan to bentuke ming beras. Ning aja dinge dolanan. Bocah saniki nek dikongkon ibuke mususi, nun pangapunten Pak. Nek dikongkon mususi anake, mesti nek mususi lagune TikTokan saiki. Padahal wong tandur niku mesti enek japa mantrane. Iki. Nggih. Dados nek mususi sego, dadi aja terus nyanyi jaman saiki aja. Ndonga sing ngangge tembunge wong Jawa. Contone Mas. Lho, nggih. Dewi ning Pari sini sinten? Hah? Dewi ning pangan. Dewine pangan wayang sing Dewi Sri. Dewi Sri. Lah mlepas. Nek mususi nika nggih tetep dipun suwun. Nawa itu niat ingsun mususi beras ning yo nyuceni Mbok Dewi Sri. Ah, padha Mas, aku lek nang omah yo nyuceni Mbok Dewi Sri. Kuwi lak Sri bojomu. Lak Sri niku.
Sri niku Sri dewa iki rasa tangan iki lho. sing ning omah ki Sri rasa mbok cuceni sadus dhewe. Nah, niat ingsun mususi beras ora mususi Mbok Dewi Sri ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Nah. Muga-muga bisa ngurakapi sak keluarga, iso mbarokahi sak keluarga saka kersane Gusti Taala. Niki nek panjenengan mususi ndongane niku. Anak jenengan loro, bojone siji. Sedina adang 7 kilo cukup. Mawa donga kuwi mau. Nggih, Pak, ngoten lho. Pokoke nawe itu niat ingsun ora nyuceni beras ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Anak loro. Muga-muga bisa ngurakapi lan barokahi sak keluarga sak kabeh saka kersane Gusti. Anak loro Anak loro bojo siji, kowe adang 7 kilo cukup. kuwi tambah 2 kilo selametan kuwi. Lho kowe iki dikandani kaya ngeten iki, wayang aja didelok wayange, tapi nggon sasmitane disawang. Nah, kene iku, Pak. Metune Semar Petruk Garing lan sak panunggalan iku nek nggih tamba, Pak. Wong Jawa iku kudu bisa ngerti Jawa, Pak. Mergo budaya Jawa ki ndungus ki nanggap wayang ki nduduhke wong Jawa sing jawani. Yen wong ndungus ki ora jawani, ora nanggap wayang, Pak. Niki, Pak. Mergo wayang ki salah sawijining budaya Jawa. Dadi Jawa kudu digawa, Pak Minto. Mula nek enten Semar Dadi nika. ki non sewu, sing damene kritik niku bener. Ilah-ilane wong Jawa kudu ngerti trap-trapane. Contone ndonga niku penting. Contone kaya menungso ki kudu duwe kelemahan utawa duwe apese dhewe-dhewe. Nah niku, Pak. Kaya anakmu Anakku wetone ya Kemis Wage. kemis wage duwe kelemahan. Kemis kuwi pira? Kemis ki 8. 8. wage Papat. papat jumlahe 12 ki gambare jaran. Jaran. Dadi anakmu duwe kelemahan aja sampe anakmu ki mbok bacok cengele. Bocah ki malah Mbok blesek. bacok cengele ki mesti Beh, sik ning dindinggon ki ya ning dindinggon nek kebacok cengle ya mesti kasus to, Pak. lah mulane aja dibacok. Oh, Kuwi kelemahane kuwi. Kuwi laire Kemis Wage. Kemis Wage. Pancen kelahiran Wage iki ngregetke, Betul. nganyelke, wis pokoke wis tatanane angel. Sapa kuwi? Hah? Sapa? Sing Wage iki lho, sing rumangsa Wage-wage kuwi. Bojomu mesti kuwi. Hah? Bojomu mesti. Ha ya kuwi ya Wage. Wah, angele wis ora umum. Eleh. Mula disawang Pak Sapii. Pak Sapi ya. Nah, Balurah. piyayine ora kok rena-rena. PJ pinten tahun? 4 hampir 5 tahun. Hampir 5 tahun. Nyatanya sudah terbukti bahwasanya Ndungus ini menjadi barometer desa-desa seluruh kabupaten ono ing tlatah Kunjang. Kunjang kene. Aleng iki ilmu tuwek iki. Wah, bocah. Ketok sak piringe kaya yen. Aku les sak sendok ini separek utekku rada ejar. Ya, ha. Ndungus, Pak. Ndungus niki nyapa kok dinggoni main ning lapangan. Sebabe Lapangan ki nggone amba. Olahraga ya iso, dolan ya iso, keluarga ya iso, wong liya ya iso. Ini adalah satu media untuk berkumpulnya warga masyarakat yang menjadi satu berbeda-beda tetap satu jua. Ini yang bisa dinamakan berbineka tunggal ika. Mulane Ndungus iki beda agama, beda pilihan. Iki insya Allah akan bersatu padu mempunyai misi dan misi membangun Ndungus akan lebih maju. Dan sudah terbukti Ndungus ki nyatanya menjadi desa sing maju, Pak. Niki terus terang, Pak. Pak Minto, ya toh. Begitu arep mek plunga-plungu ngene to namanya. kowe iki mikir rumangsamu kok iso. Mikir. Pak Minto. Nyapa kok sebabe awake dhewe iki ngomong sego iki tak ditulis neh. Nah, Iki tak balik neh iki. Nggih. Nyapa kok diadai kerdus? Sebabipun Ker iki saka tembung kerjasama antara pejabat dan masyarakat ini sudah terbukti. Sinergi antara satu dengan yang lainnya ini bisa menjadi percontohan dan bisa menjadi tauladan untuk desa-desa yang lainnya. Ker iki kerja keras utawa kerjasama sudah terbukti. terus. Dus menika saka tembung dosa iki bakal diilangi. Wong kene bakal ngilangke tumindak sing elek, bakal nglakoni tumindak sing becik. ngentekke ragat Golek nikmat ben adoh saka laknat kan ben slamet donya akhirat. niki lho, Pak. Pak Minto. Niki Terus terang Pak Minto. Ya. bocah ki nek anggere wis kena godhong kemangi tok ngene iki. Cetoh nek omong ki cetoh. Monggo urung kena daging iki. Urung Pak Minto. Urung. Ayo, napa meleh? Golekno Ben tekone. Jan padosne, Pak. Aku lek mek kena godhong-godhong ki ndak patek iso mikir. Nanti Ning kok, anggere wis kena daging. Oh, berarti daging. Daging. Tembunge daging. Daging iki saka tembung dakidangan. Nggih. Sakwise ngene gelar ringgit ing dalu menika insyaallah warga mereka Ndungus pinaringan dangan didoke bilahine cedhake rezekine. Amin. Dangan ki sehat, Pak. Weh, Ya, heeh. daging Ging ki jogging. Yen nek lapangan sak menimbang yen isuk kudu sregep jogging. Lah kowe wong mlayu-mlayu ro. Sehat. Wong mlayu-mlayu ngerti. Ro, Sing paling penting apa? wong mlayu ki sing penting kesehatan. Salah, Lah apa? katok.
Lah kok iso? Lah kowe mlayu ra katokan ora gondal gandul kowe. Yo ora iso no. Napa? Sing penting kolor no. Lah kok iso? Kowe nek kathok ra nek kolore melorot terus bosok kowe. Ya ora kolor tok. Lah apa? Kain no. Lah nyapa? Lah kowe koloran ra nek kaine pre panggah metenteng ngono kuwi. Ya carane no. Piye? Kolore akeh dadi klewer-klewer ini. Rumangsane. Wontenipun daging lajeng kasusul menika cecek. Kikil. Cecek utawi kikil. Kikil. Iki lho glebos. Kono gesi cecek ya, Jal. Daging. Cek iki saka tembung cekcok. Warga masyarakat sini tidak akan mengutamakan kecekcokan. Karena apa? Roh cekcok ora? Cekcok roh. Ngerti. Napa? Padu. Padu. Nah. Wong kene iki ora seneng geger karena apa? Bentuk permasalahan itu selalu diadakan musyawarah untuk mencapai mufakat. Dadi nek wis cecek kuwi ora gelem cekcok. Iya lho. Terus kuwi enek kerupuk kuwi mau. Kru ki saka tembung kruntal-kruntel. Siji lan sijine kruntal-kruntel sesuai dengan apa yang menjadi program pemerintah desa. Iya. Tegese nglumpuk. Pupuk, Pupuk iya. ki pupuk. Pupuke wawan iki organik, pupuke menungso kuwi rasa. Seneng. Rasa siji lan sijine wis nyawiji, pejabat karo masyarakat sudah melekat, masyarakat dan pejabat sudah dekat. Insya Allah kedepannya Ndungos akan menjadi desa yang lebih hebat. Alhamdulillah niki. Lek pancen iso njabarke Lho. kaya ngono mbiyen sampeyan kok ndak dadi kepala desa, apa dadi sekdes, apa dadi camat kok mek Ora dadi mungkin dagelan. lho, aku nyalokne juru kunci maite demo dikirane. Niki dek wingi pun diangkat dados bedes, Pak. Bedes matamu e. Kades ki apa? Kades iki kepala desa kades. Sekdes. Sekdes iya sekretaris desa, Lah nek bedes. bendara desa. Nah, kene kok nesu sampeyan. Ayo Pak, kula bedes ya sini. Wontenipun Iya. Oh, wontenipun kikil lajeng kulupanipun gobis. Gobes ki, go ki gotong royong. Iya. Gotong royong nyawiji dadi siji. Bis. Bes ki kene iki lek dolan ngalor ngidul mesti numpak bis. Lah ra numpak bis numpak cengelmu kuwi kok. Kali siji. Bes ki saka tembung bismillahirrahmanirrahim. Apa wae sing diwiwiti insyaallah wong Ndungos kanthi maos bismillahirrahmanirrahim lan diakhiri alhamdulillahirabbil alamin. Mula Wah. sekali kita keluar dari rumah, Lho iya, melangkah dari rumah, Insya punya Allah, lidah Mas. yang basah, harus membaca Al-Fatihah. gitu. Jadi gobis kuwi mau Iya, bismillah. bismillahirrahmanirrahim. Dungo. Terakhir kemangi. Ki saka tembung kemaruk. Masya Allah. Wong kene ora duwe jiwa kemaruk. Prinsip warga mereka Ndungos susah ndelok wong susah, seneng ndelok wong seneng, ora susah ndelok wong seneng, ora seneng ndelok wong susah. Kowe ben Iki, lah. oh, rumah Apik lho kuwi, kuwi Loh. apik kuwi. Iki tenanan lho Pak, iki lek awake dhewe iki lek ra ahyune ora cerdas. Ah. Kata-kataku ki ra Iya. nutut. Apik kuwi penting. Penting. Sing paling penting dadi wong apik. Wong apik. Wah ben marem matimu wah ya. Wedhus sih Mas iki. Pahit Ben saya ra. lancar. Pahit ngono. Ke ma Pak, ma. Mang ki saka tembung mang. Mangku perlu gundule. Mang kuwi apa ya lho? Ngono. Terakhir kuwi lho, ngono. Mang ki saka tembung mang. Ayo, apa iki? Mang kuwi apa? Aja ndek rasa. Mang ki insyaallah wong kene ora duwe jiwa mangkel. Lembah manah andap asor innallaha ma'asabirin. Wah, ya iso no lho. Loh, iso Artine ya engko tak WA aku lah wis. Iso kene kita. Innallaha ma'asabirin ki wong sabar kekasih Gusti. Ya. Dadi gumantung saka inama amalu biniyat Ya, niat bener. apik Wah, ya. aku ya kuwi lemes. Ngono lho, Bos. Iya. Kemangi tinggal Kemangi. Ngi ki insyaallah ngi. Oh lah ngono. Iki lambene sinden iso ngising iki piye to iki? Kowe jorok lho kuwi. Kok iso ngising ngono. Jane ya kuwi ya. Tak tonyo kowe kok iso ngiki ngisi. Ngimpi. Ngi tegese iki ngiseni. Nah, Ngiseni barang sing kosong. Nah. kuwi Ngiseni barang sing ora ana dadi ana. saling melengkapi. Saling melengkapi satu dengan yang lainnya. Niki, Pak. Eh, Oh, mamu lho. Tinggal. sampean ki munggah dene nek kanca putri lho coba. Oke. Sama, Pak. Loh, kula Sing Pak. seragame beda ki coba. Niki Loh, kluthuk niku anu Pak, senengane jajal Ya. sinden panjenengan. Heeh. Anu kok kene sik Wenduk, kok kene sik. Minta coba. Nih, sini. Kene. Sapa iki? Iki engko urute ngene. Iya. Sapa? Lho kok enak. Waduh, aja dirabi iki. Lah ngapa, Mas? Enek andeng-andenge ning lengen lho.
Lah ngopo sebabe? Bocah ki lek wedok enek andeng-andeng ning lengan iki cahe lumuh ra gelem nyambut gawe. Sing kandha sapa? Kula. Kuwi konsepe sapa? Kula. Bocah wedok kok enek andeng-andenge ning lengen. Kuwi Kuwi bocah mujudke lumuh. wong wedok sing bekti karo wong lanang. Ora iso lumuh. Saman ra roh lho. Deh. Lho, iki wis aku goleki lho, Aku ki terbukti. Riset. Ibuke Caca ki andeng-andenge ning lengen. Kayak dudu Siji andeng-andeng. ning lengen, loro ning bokong. Kuwi wong wedok sing tresno karo wong lanang. Kuwi dudu andeng-andenge toh kae. Wong demblok gowedhi ngono ta. Lah kowe kok ngerti nek toh bojone Mas Minto ning kene? Anu sadurunge karo kuwi karo aku dilebih. Rumangsamu kok iso. Kono dadi tekoni alon-alon. Asmamu sapa Nduk Betul Sayu? maju, Nduk. Jangan mambengi pedhok saiki ya pedhok. Sehat ya, Nduk ya? Sehat nggih Nduk Sayu? Wis adus aku, Mas. Eh, Aku wis adus. jenengmu sapa Nduk Sayu? Aku wis adus, Mas. Asmane sampean. Lah iya mau lho ning kono. Mau teko jam Ning piro? kono ki dikeki sego kae mau. Lah ya mau teko jam piro? Lah iya, mau wis dingoni mosok sik panggah luwe ae. Sampeyan mau lek wis dingoni to ning kono. Lah iya. Lah iya. Sampean yo wis dingoni mau. Lah iya. Wis dingoni baru. Aku ning kene lho karo kanca-kancaku akeh ki mau. Oh, iya. Ngapa, Bos? Kita ayo kopok nih. Piye to? Kupinge bosok. Kowe iki marahi Mas Minto. Kok ditekoni tekomu jam piro wis mangan gundulmu. Ini sudah seleksian dari Mas Minto lho, wis dipilih kabeh. Dipilih mek kaya ngono ki apa lho gunane? Ngono ra. Tekoni kok. Oh, jan dhewe. Apa-apa kok Coba sing siji ki kok ngantek srenco. Ora krana sinden gawan sekar gadung, ndak ning krana sampean. Iya, iki cocok iki aku. Wah, ulu tok ya, Nduk. Lah bojomu ya ulu tokno lho kok. Kene rai kaya anak ndruwo bojoku. Oh no, ayo. Selamat malam Cahayu. Malam, Mas. Lagi ku pengen pengen. Ya. Iki tenan iki. Asmane sinten Nduk Cahayu? Hani Kusuma. Oh, Hani Kusuma. Daleme ndi Nduk Cahayu? Kula tulung agung, Mas. Tulung aku. Nggih. Mau rawuh jam pinten Cahayu? Mau rawuh jam pinten? Kula Nggih. mau jam gangsal. Sing kok kukur ki ngendi kuwi? Mriki, Pak. Weh, Anu mau karo sapa Nduk Cahayu? Kula kalih Mas. Karo Mas e? Nggih. Oh, alah, ya. Seneng ya ning kene ya? Nggih, seneng Mas rame rame bakule akeh. Piye neh, mosok aku mbok salahne. Anu liyane. Lah ngopo? Ayo gudiken. Kowe Masa iki apa, ditekoni kok nginang ini. Pangapunten nggih, Pak, pangapunten. Lho kowe tak seneng. Piku lek sing gatel ngarep penak lho, lek sing mburi mek kesat-kesat. Ya sabar kowe wong lanang. Sabar gundul ayo tekoni ya mitu Mas. Lah kowe ora seneng nek dikukurne kenemu. Oh, ngene. Kene dok. Jalang yo sing dijak ora pokro kabeh. Yeting ya. Tanggapan larang sing. Mas Kluthuk. Halo. Halo. Iki jos sing sapine gedhe weh, iki. iki cocok ketok iki. Oke. Normal toh? Normal halo. Halo. Aman toh? Sini Gak gatelet? sini jenengmu sapa Nduk Cahayu? Iya. Ndak gatelan. Gak gatelet. Lah, mbok gatelan gitu ya. Mah. Jaan to jaan gandengen. Kenceng. Oh, berarti tipe wanita manja. Ya. Yo. Siap ya. Mau tekan jam piro Nduk Cahayu? Jam 5. Jam 5. Wah, normal iki. Cinta itu tidak memandang usia. Ya kenyek tapuk lambemu ya kenyek. Cinta gak Anu mau memandang usia. asmamu sapa Nduk? Dia. Iya. Iki mau sing loro ki ratek cetha. Nek sampean ki cetha anu Normal. krungu kupingmu yo krungu. Krungu no, Mas. Gatel yo ora gatel. Ora gatelen. Anu untuk padang rek Nduk. Semeneng awake dhewe iki Jangan mlaku sik sing penak wong kuwi. awake dhewe iki lah ya penak to. Nah, sembarang lah ya. Nah. Iya ya Mas ya. Bali ada. Lah aku kok mbok oleh nih Mas. Loh, lah ngapa mbok balekke? Anu sekoke bosok iki. Peh blesek. Diacak Mas, diacak. Aja diurutke diacak wae. Wis iki. Ya akhirnya sing pokro Hei, sing Tuk. Nah, iki jos iki wis. Aku lek roh iki nang mulih bojomu tak tekek lagi aku lagi. Yo kene, mikir ndi mikir kene. Nih, cocok ya iki. Sik, jajan sik, mlaku. Oke. Halo. Hei. Jenengmu sapa, Nduk? Halo Mas. Mas Kluthuk, nama saya Sulis. Mlaku rene ya. Mlaku dhewe. Hah? Sama ning ngendi to, Mas? Mas. Mas Kluthuk. Halo. Mas Klitik iki tangane iki halus sih. Gede ku tak cipok mborok malah.
Soalnya Mas Kluthuk ki ning ndi ta jane? Sembarang ki ngene. Mas. Ris ngene lho. Nggih, Aku ki Mas. karo awakmu kan tak omongi sembarang ki. Heeh. Piye, Mas? Piye to ki? Piye iki lho? Anu bali awe. Ngapa to Mas? Balik. Ya tak Ngapa? balik. Kadung seneng lho. Gonmu kono lho Min. Sik ta aku mengko kono kowe. Mas, aja ngono lho, Mas. Gisi. Jangkrik mangan kemangi iso njunjung konoan barang. Jangkrik. Dope pedot. Wis nek iki asli iki, wis iki jelas gak mungkin nek iki jelas. Gila. Nek delok wong iki. Tanggapane nggawa adem remuk kabeh di ampinge. Lah iki jos lek iki. Iki apa lah kalau kasih mesti waras iki. Kon mlaku sik, coba. Aku sih. Hop. Iki piro? 1. Berarti awas merpati ya. Awas. Anu gak gatal ini enggak ya? Enggak, tadi Normal, sudah mandi. normal. Tadi sudah mandi ya, Mas. Iya. Anu asmamu sapa Nduk Ayu? Maria Punjung, Mas. Sehat ya Ayu ya? Sehat, Mas. Aku seneng loh Mas kalau sama. Bisa jalan ya, Mas. Sesuk dolan anu ya. Ya, Mas. Pancen awake dhewe iki wis digandeng iki cocok. Sik Mas. Sampeyan rungokno sing muni. Ngendi? Sik, digoleki sing muni. Ngendi? Seneng ya main ini seneng ya. Iya, Mas. Aku ndek iki ning angkringane sampean lho, Mas. Loh, seneng tenan. Iya, seneng, Mas. Kapan aja mlaku-mlaku, Mas? Selingkuh. Piye iki? Jangkrik. Apa? Lah kok malah dadi siluman babi. Kowe iki kok apa-apa kleru ngene wis. Lah kowe iki nek wong mendem lho nggo tambul kuwi. Kiye. Biasane ayu langsing kuwi mesti enek kurang. Iki lho gak enek kurang. Nah, iki lho. Lek iki sempurna iki. Mbah, lagi malah kentongan balik desa iki ya. Ini Nduk, ini ladenono Masmu. Wah, iya dene koyo ngene. Lagi tukang nyelengar genset iki, Mbok Cak. Sik mik pun Nduk, coba Nduk kene. Oh, Masyaallah iki lho. Aja nyawang fisik, aja nyawang raga. Dalam. Nggih. Gak ya. Enggak. Sehat Enggak. ya Cayu ya. Sehat. Alhamdulillah. Sama Pam, anu kena hawa adem tak kapan mambing ini kabeh ha. Heeh, paling Mas. Anu, mau teko jam piro nduk pit. Emang teko jam 4. Alhamdulillah teko jam apa ya berarti awakmu sembarang. Oh, nah, aku iki seneng lek ketemu sampean iki ya melu seneng lho, Nduk. Bengi iki ning ndonga muga-muga ade iki. Aja milih sing ayo milih aku ae. Kudu maksimal. Anu balik ana. Nyapa to? Anu Kok salah meneh iki lho. kabel konslet. Dul, kancane Dul. Iki nek iki jelas iki. Iki jelas nek. Bosok kabeh mambine ya. Pakno. Yo kono. Karo Mintu mesti pas karo Mintu iki. Kowe jane nyapa to ngono kuwi? Kabeh wong wedok kok mbok jajali. Kuwi jane piye ngono kuwi? Ora lanang wedok dijajali. Sawangen. Wong lanange wong wedok kudu siji. Nah, Wong beda wong wedok gak oleh ngono kuwi. dijenggok kok bental iki piye? Ndak sing ngepir ngene iki. Umume ngene yo ngene to. Lu maksamu mbok kira apa? Mbok kira apa? Mbok kira apa senenan? Mbok kira apa ngono kuwi wong wedok Janjimu Maksamu karo aku purel ngono apa piye? Opo iki? Janjimu karo aku kaya ngapa, Janjimu lho karo aku kaya apa? Wong wedok sakmono kan kok mau jajali kabeh? Sepurane dul tenanan. Kamangka Mas Kluthuk, Dul. Kamangka Mas Kluthuk, aku iki iki mbok tukokne kucing. aku ndek mau tukokne kucing. Tak elus-elus ya kaya ngelus-ngelus sampean. Tak elus-elus kaya aku ngelus-ngelus sampean. Iya pancen aku koyo kucing anggur pancen ya. Aku dek iki korban mbok tukokke wedhus tawa. Aku ndek korban mbok tukokne wedhus tawa. Tak elus-elus. Tak Ya elus-elus. kaya ngelus-ngelus sampean. Kaya ngelus-ngelus sampean. Ya pancen aku koyo wedhus gibas pancen aku sih. Kuwi. Lah kok dek iki aku mbok tukokne kethek. Lah kok aku ndek mbok tukokne kethek. Sampean malah kaya kethekku. Sampean lo persis kethekku. Lah apa-apa nemene kates semua iki.
kok menek katesmu mbahmu iki kok iso. Lah yo matane kok panggah nyawange rono ae to Mas. Opo ya wis. Mas Kliti. Dalem, Dik. Ya Allah, kita lama enggak ketemu ya. Nek aku langsung romantis, Dik. Iya, gimana? Nek aku enggak perlu basa-basi langsung romantis. Coba Mas, kotmu sak pira Mas? Kot. F-mu seberapa? F-mu Kalau coba. ganteng ya koyo. Ya sia-sia. Apa nduk tegane kambil ijo. Bicara sing ketiban kambil wis. Kok gremenge nyapa to? Ora. Kancane iki nek wis karo ki mbok sing Lek ikhlas. adine iki arep nyontone iki disimak, ngono lho. Karo aku ya sia-sia. Lah gek kowe mau ya wis akeh sak nombane ora ana sing cocok. Oke ra sing pokro. Mangsamu. Sing denerem Dik. aku. Kene timbang kowe bingung. Kene. Tak golekne vitamin ngawur Kene lho kowe iki. Dadi apa? Aku tak nyanyi karo Mintul. Terus Kamu jadi properti, dadi apa? kursi. Oke. Ngono. Ayo. Pakai kursi. Ayo coba. Yo. Hei! Tak jebecek. Kursi kok ngene? Kursi pantai ngono kuwi. Kursi taman biasa wae. Kowe kok tak rawamet mocimu kok malah. Lah yo, mau cilik ta Oh, iki. ya ngono. Ayo. Ayo dadi kursi. Nah, Dek Mintul, kamu bisa duduk. bejo di iki. Oh iya, Mas. Wis karing linggui. Hmm. Aduh, rasanya gimana Dek Mintul? Rasanya gimana? Rasanya endut-endut. Anu sik atur dulu. Nyapa? Nyapa? Bokongmu anget itu bar ngendok kowe. Loh. Ngawur apa ngendok. Ora. Ki lu gone kursi mobil kesuwen, Lah, sampe iya. dadi kursi. Dek Mintul, Iya, kamu agak Mas. sini. Karena Iya. ini kursi ini kan pilihan. Ini Oh, dari iya. Eropa. Heeh, aku Kalau ini terlalu pendek, kamu kan nggak enak. enggak enak. Ini ada otomatisnya. Gimana? Kalau di sini otomatisnya ini dipencet, Oh iya, dipencet apa didodol? ditutul, Oh, ditutul. ditutul itu. Nah, Oh gitu. nanti masih naik kayak gini, tutul. Iya, coba. Coba Mbak Mindul ditutul tuh Ditutul. kuncinya. Gini, tak Oh, tutul nih. oh, iya. Tutul. Iki otomatisnya gini. Heeh. Itu lah. Oh iya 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 iya. Itu. Oh iya iya iya. Coba dikasih. Sik. toh. Lek sing nutul kowe saya dhuwur. Iya, iya. Lek sing nutul Mindul saya dawa. Akhirnya pasti kursine gitu dawa. Iya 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 awe. Tapi aku pengen nutulin, Ya enggak Mas. apa-apa. Coba. Enggak apa-apa. Loh yo. Dong toh, aku pengen nutul. Kowe iki dadi kursi ki kursi benda mati, enggak boleh Sik. bergerak. Ayo kursi itu Yo, benda mati. coba. Oh alah. Nah, Anu rada suwi ya, rada suwi. Kursi kok Ayo njaluk. kamu. Ayo. ayo. Betul. Urung. Kau keri itu. Oh, meneng ae to kursi Oh, benda sik mati. toh. Si Aku ngomong pengen. ae. Iki nyapa kok Nyapa ngene? to? Kursi iki sikile ra entuk ngono kuwi. Kursi lu Biasa. sikile lurus. Biasa. Ayo. Manut to dadi kursi piye? Awisi lah. Hei, enak-enak wis to. Enak keri yo. Dadi kursi enak-enak. Engko nek umpama ketok piye ngono senggring-senggring ngomong. Ayo. Ayo jajal. Odol, odol. Ora wis to. Anu adune dul aku. Ngadep rono lho. Walah dul. Nah, Jengking. Jengking kok. Iki wis jengking dul. Mangkel. Sik. Hei, kowe tak wantemi lho, Dul. Nyapa tanganmu mbok ukur bareng. Aku kan ndelok sampean. Nyapa kok mbok ukur apa mau? orang ngono maliting berarti Mbak Mindul ki pengalaman ukurannya sakmene ngono. Mboten biasanya sak meter lho, Pak. Hei, Coba. dudule iki ngene lho. Iku. Lah ngono. Oh. Terus ngempese ning kene. Nah, Nah, Oh iya kok iya. mbok ukur ngene iki lah ya. Mangsamu hernia lho kok. Loh, sapa ngerti hernia? Ayo tak jajale ya. nah. Mang ngene apa ngene to? Ngene. Kursi ki meneng wae kono lho. Kursi Kok obah nganu? e. Ngene Dul, ngene Dul. Timbang awakmu tanganmu ra gitu dudulen Oh iya iya. Nah. Oh, Untuk ngene lho. Nah. Lah. Ya ta. Nyapa? Ya ora. Piye? Pas ndokku to. Tak sembrono lah. Coba. Sembang nembang Mas, Nggih. nembang. Tembange kula tak kalih minul. Heeh. Apa, Dok? Cinta tak terpisahkan ya, Dek? Nggih. Oke, coba seberapa? Cobi. Kursinya tetep no, kursinya tetep. Bang, kusine anu pakune modot. Besok tak belikan itu ya, Dek Minul. Iya. Suka tak kamu? Aku suka banget.
Itu nanti kita bungkus, Iya. terus kita kemas. Kayak ragi mateng tuh gitu. Tresno iki tutu uang tolanan kabeh mau ambek kekahanan sing tak kursi nggak boleh nyanyi, kursi nggak boleh nyanyi, tetap and stand by, you stand by and sit. Ayo coba. Sing tak jaluk hamung kesabaran mugi Gusti paring kasembatan sambil dik minum Mengedang hatiku suarane ben aku Kursi ya bocah ngomong-ngomongan. Aku kursi. Tanggung jawabmu itu palsu. tetap tak buktikan kalau aku cinta beneran dik. Dodinok Beneran, gandul Mas. gandul. Gandul mbahmu kuwi. Gandul-gandul. Gandulane ati kok gandul-gandul kuwi tak tekmu. Ya kuwi salah dhewe lho Mas Tunduk. Sampeyan iki yo golek gandengan kan ya iso. Nah, Lek Mary karo adimu golek gandengan siji sapa? golekmu sing kok sumur bor ngono to. Aku sing ya cocok karo iki. Ngono. Sini kamu sayang. Aku iki wong ayu ki besok bakal elek. Rabi karo wong elek, panggah awet elek. Wong Sapa? iri Iya, yang Mas, ngono ya. kuwi. Iya toh. Pit, Nggih. kowe dikandake elek iki yo trimo. Nggih, kula trima. Terima nang sakire mok. Kok malah trimo, Pit? Mengke mawon teng ngandhap kula bacoke. Waduh, lagi jane iki sinden kok gento jane. Lah itekno, lek ku macakno ke jam 4 tok dia. Tresno iki dudu mung dolanan. Gek cengkokmu iki. Cengkok murat marit. Kabeh mau aman kekahanan sing tak jaluk. Ini sing Anu lek ngising ning kono, ngising ning kono. Sang. mbang iki tak jikok ngono sik. Sing tak jaluk hamung kesabaran. Oh, ayo mugi ono mugi Awakmu kok gedhi. Sing tenanan no. sing wedok nyaut mong ya Mengedem hatiku ben aku rayu dan tanggung jawabmu. edan Ya Allah, ya Allah. edan romantis tenan nih romantis Romantis sirahe mepet. Pipit tung, rangkul, Nah. Sirahe mepet. Nadalah. Lah kape mbok miki to, Pit? kowe iki aja mikir lah nek sik cilik no mimik iso cerip lah kena contong lah suap Aku kaget. Zaman kok kuat to, Mas? weh jajal sampean Wis sak tok ya. Langsung emberku metu ya. ya sekal gadong Anak kok sampean iki. Dek Mindul Nggih, Mas. spesial Tresno iki kat Waduh ya, Pit.
tandur ana ing awakmu ya, Dik. Nggih, Pak Minto. Panjenengan iki umpami ginarwa dadi garwane Mas Klitik. Nggih. Sampeyan iki ndek penjaluk apa coba? Kula Heeh. nggih omah, mobil, usaha sing gedhe, ngoten to. Ya kuwi memprioritaskan keluarga ngono kuwi to. Terus umpama pilih-pilihan, sampeyan Pilihan. dirabi Mas Klitik karo Mas Kluthuk iki pilih endi? Lek wong normal ya jelas Mas Klitik to, Pak Lho, Minto. lah kok milih Mas Klitik? Lah kluthuk rejingane rupane kaya ngono iki. Ngene ya, Dik. Sampeyan aja sia-sia. Rupa ki bakale suda, rambut putih bakale ya malih. Iya, Mas. Untu ompong bakale ya mesti mlebu ngerong, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut. Kowe tak omongi. Iki aja mbok Kowe malah duwe bojo ganteng, iki malah bahaya. Bayane. Disir tangga-tanggamu. Lho, Bojo ki elek ngene iki aman. Kalau itu elek sing seneng. Kowe nek rabi aku sugihmu lak mesti proses. Proses. Nyambut gawe. Nek karo iki kowe sedina rong dina gedene sesasi. Langsung sugih. Kok iso? Mbok lebokne pesugihan kena ta kuwi. kene. Pesugihan Tumbal. matamu. Kursi lho, kursi kok omong iki Lah kepiye? ya aku nyong dari kursi. Bangsane. Aku ra apa-apa Mas karo sampeyan nih. Piye? Mas yo sugih suwi, Heeh. tapi tak telateni. Ya ngono kuwi Iya to, jenenge Mas. kesetiaan, Dik. Iya, Nggih. wong rapi kuwi sing digolek iki ati, Mas. Bener. Lek bondo kena digoleki karo mlaku. Heeh. Sapa sing ngomong? Lek wong rabi sing digoleki ati sapa? Aku tak roh. Nggih, kula lho. Wong setia nggih ngenten iki lho Pak Minto. Aku ra mbok pek ra masalah. Nutul. Lho, lah ngapa? Tuku aku. Wah, lah kowe tuku apa ndek duit? Wah, Lah yo. 750 mending saya Musa. Aku nek tuku nek membuat kecewa wanita ya lara ati sampean. Lah nyapa? Lah nek nganti gak Kowe malah rabi, bahaya. Saiki kalkulasi. ngapa? Kowe rabi blonjo mindul mau dadi bojomu. Nggih, Saulan 15 juta. bener. Berarti satu harinya iki kurang lebih hampir Sak 500.000. Hampir Nggih. 500.000. Ya. Ya lah. Nggih. Kamu kok mek ngono kuwi. Lah terus Lah lek tuku tuku ngapa? Ora to. Lek ngomongi diperjelas. Ayo. Sedina 500.000, kamangka Mek mek ngono ngono kuwi. Kuwi sing mek Mek ngono ngono kuwi kuwi. lho, harus Apa, diperjelas. Harus spesifik lho lek ngomong ki. ayo apa kuwi? Loh. Apa kuwi lah kowe karepe golek ya golek apa? Urung mesti lek kowe bendino. Lah terus Beli kan aman. beli aman tapi miturut kesehatan membahayakan. Sekarang itu dari carane, no. dinas kesehatan Tuku karo nggo dokter. Rekso, siap ora? Wah berarti caki seneng tuku. Jo layak awake ndak kuru. Gegek kowe kok kena Loh, aja mlek kok aku, anakku wis kena ait tok. Lho. bocah cilik kok kena iki lho. Lha iki ngombe kopi lho kok ait. pahit. Kuwi pahit goblok. Lah iya. Aja meneh kok kuwi wong anak iki jeruk dadi nanas kok. Iso. Lah piye? Wong diwene ngono ya ora pas kok iso. Mula alhamdulillah lho Mas. Heeh. Nek Dek Mintul ki secara fisik kan iso dilihat to. Alah bahaya. Iki cara nun sewu, cara kendaraan lho, PCX. Iya, Ah, boleh. diseringi tembang, Mas. PC. Ah, kaya apa? PC. Sok sinten sinten? Nah, iki Mindul. Mbak Mindul tetep neng tengah, Nggih, nggih. dibantu Sekar Gadung, papat siap. tembange lali janjine, minangkani pamurid saka panitia Ndungus. Ya dok. Katur GC Adio, yang wonten pondok ugi ingkang wonten panggung gunung. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning kamang manggung Boten kesupen Mas Wijono Jombang. Wilujeng dalu. Kene aku nunggu tak SMS rambasi yen tak telepon malah kok pateni
wonten salam saking Mas Guntur Wahono DPR Provinsi Jawa Timur kagem warga masyarakat Dungus sak putihipun Mas Didik. Ya. Jan-jane kowe nganti gelagatmu sanjena nyupriyani hatiku jeneng kowe kencan karo wong wadon liya. Kejaba le seneng-seneng Ngoten sih. pancen tugas awake dhewe menghibur warga masyarakat Dungus. Leres ini yang bisa dinamakan ora et labora. Betul. Bekerja sambil berdoa. Ah. Ngoten. Ayo Mbok duet karo Siap. Mbak Minul tembange nyumanggake datang panjenengan. Ngoten nggih Ah. nggih. Kene Dik. Pak Mindul, Pak Mindul. Pak Mindul kok Minul kok saya. Ayo. Tegese Mbak Mintul ki minal minul ngono lho. Ya nek sing Minul ngono to. Heeh. Lah nggih. Anu tak gaweke sing kepenak wae, Nduk. Kenapa? Tembange sing nuansane lawasan biyen Iya, iya. kepenak. Apa itu? Anu awakmu mlebes apa lah? Mlebes apa lah? Blebes. Mlebes. Lah karek kuwi mlebes apa ora? Boten lho kulit kula. Boten. Mosok blas. Belas Lah boten. mbok yo mlebes diluk-diluk. Kayak bendut ya. Yo, kene. Tak gaweke anu wae sesuai karo pamudane kanca-kanca Karang Taruna. Oh, iya. Heeh. Lintang asmara mawon. Oh iya. Nggih. Kene. Mbak Mindul sana. Kamu ngikut aku terus, Dik. Iya, kan aku gila sama ini. Aduh. Sebenarnya kok kowe aku dhewe ngoco jijik. Dik, nek pengen lezat, Iya. nggon wajah iki leletono blue band. Ndek iki malah dileleti telek. Blue band kok mesti ngepenake ngono. Tapi kanca-kanca sekar gadung. Lintang Asmara. Kamu no. Aku tak ngancani bapak iki ora kancani malah ngalor ngidul. Sapa? Sampean Ngejak yo kono terus kok ya. Sakmene gak apa-apa, Dik. Atau naik satu? Oh iya, boleh. Oh, naik satu coba. Nah. Saya tinggi juga. Oke, Mas. siap. Gini. Ya, Dik. Langsung lintang asmara, Dik. Nggih, coba. Wis pokoke manut sampean. Wah, berarti kerendahan bos ini, Bos. Kerendahan. Agak tinggi. Ya, coba. Standar. Dik Minul ki suaranya. Nah. Ya, ayo Mas sembarang nada. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep rasa hatimu tresnaku terus Asik. Mudun saiki. Enggak apa-apa ini aja Ini udah. pas. Enggak falset, kalau falset itu. Falset kok. Nada falset. Yo, kanca-kanca sekar gadung. Spesial kanggo Bapak Babim Kantipmas jadi. Makasih, Mandun. Bapak Kantipmas, Bapak Babinsa. Lintang Asmara, Mas Didik bersama Mbak Mintul. Sekar Gadung Indonesia. Ya itu loh, Bos. Ayo Mas Jok duduk. Enak, Bos. Oh enak deh. Ayo tuh, aja ning kono ae to. Piye? Pak Minto kan joget ya. Kancerane wong Melayu. Sambil Piye, Mas? siang pantoro ratri mongeleng manis hati setiaku bisa anggueni marang dia sulami Rasa kangen kang limputi lidah beledak di saksi bayangan
Asli bos, asli bos. Skor Gadung Indonesia. Iki lho bocahe. Oh, enak amat Gadung. Tenan, Bos. Ayu tresna karya tanda sajroning batinku Wong bagus antep narasatimu tresnaku tulus jroning senajan namun banyu sedoro aku ra bakal seno Pasukan dari Papar Kediri juga hadir. Selamat malam Papar Kediri. Oh Yanto. Yuk, papar red di luwe. Kan di luwe. Kertasana Kiri. Kertasana kiri. Ayo mas, siapa sok awan bengi sing tak impini. Satri Yo monggo sing ning jero. mengeling manis sing ati sediaku bisa handuweni Pesnamulan marang sang tiap suami kalim putih dadi saksi kebayane katan belenjani janji supaya putih supaya pasti ya jadi sudah Tiga. Oke, matur sembah nuwun Mas Didik, Mas Duduk menika parang badhe pamit ingkang menggugati mliginipun panitia bersih desa Dungus. Wekdal kagem panjenengan kula tak neruske laku dene perangipun mengke kersane diangkat anak lanang Tadit Kusemawi Bajo. Boten kathah ingkang kula aturaken Mas Minto. Heeh. Namung derek-derek memayu dedonga mugi-mugi Dungus tansah pinanggih rahayu wilujeng widodo, tansah kinemulan kabagan kamulyan saha katentreman. Nggih. Ya. Insyaallah ridho hidayah tansah mayungi warga masyarakat Dungus kunjang sedayanipun Mas. Mbok Nggih. bilih anggen kula gegojekan kula kalih adi kula kalih mintul Nggih. mbok benten kalapatan nyun Gusti samudra pangasami Mas. Betul. Nggih. Awake dhewe wis agruk Sego kupat, sego liwet. boten liwat antum slamet. Nggih. Muga-muga sing nanggap selamat, sing ditangkap selamat, sing delok selamat, bakule selamat, warga masyarakat selamat pinarengan berkah Amin. barokah saking Gusti Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sembah nuwun nggih Mas. Nggih, monggo Matur nuwun. nderekaken jikar panjenengan Nggih. toleh Tadit sak pupuh sak tembang kaya ngapa nandur ngunduh. Yo.